sallu ala nabi Muhammad. Wis dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah dari mencetak keturunan. Jeng Nabi dawuh cara membuat anak kaya dayeng. Niki carane teng kitab. Nyong lakoni ya urung paham. Urung ngerti. Dalem nikah. Tenang saja, engko bar maghrib. Wong bojo kan syaratnya mung kalih nggih Mas Kadus, kalih sinten. Syaratnya kalih sinten. Niki teng kitab diterangaken ngendikane Kanjeng Rasul. Wong tekan gawe keturunan ya kudu nganggo tata cara, ora janji gabruk. Ora janji gabruk. Ana petang petungnya, ana tata carane. Yang pertama, mencetak keturunan, membuat keturunan kuwi cekang gawene wis ana aturane. Lima perkara. Yang pertama adalah panjenenganipun Al Mukarram Al Ustadz Gus Ulil Nuha kula aturaken sumangga. Tala الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. As-salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin nabahirin kambin fi antin talilatin ghalabat fi atakasaratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullah alladhi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu huquqin ayyuhassina ismahu ayyuzawwijahu idza adrak ayyu'allimahu al-kitab ay al-Qur'an amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula bekteni ngarsanipun Rama Kyai Haji Sufyan ingkang tansah kula pribadi takdimi sedaya para imam masjid imam musala ingkang tansah kula hormati ingkang tansah luhuring budi tansah kula bekteni ngarsanipun sangyaning para bapak haji ibu haji calon hajah Allahumma ingkang tansah kula bekteni ingkang tansah kula hormati kadang santri santriwan santriwanti khususul khusus kangkang santri kanca-kanca santri wonten ing pondok pesantren Miftahul Ulum ingkang tansah kula bekteni kula hormati kula mulyakaken mugi dimulyakaken kali Gusti Allah Allahumma. Ingkang berbahagia keluarga besar Mas Muhammad Taufik Hidayat bin Bapak Liryo Soekarto miwa Ibu Kusmiatun saking Bantarsari kalian Mbak Dewi Listiana binti Bapak Soekarno Ibu Carzinem Gandrung Manis Kulon mugio dadosaken keluarga Mbak Ana kalian Mas Taufik dados keluarga ingkang mawaddah wa rahmah
ma'asakinah. Mugi keluarga genipun ngelambai abdun nikah dati keluarga ingkang ak dan mubarokan maimunah tansah keluarga ingkang sakinah bau dingentikakan tentang Quran mawaddatan warahmah ma'asakinah minat dunya ilal akhirah. Allahumma lanuki sang janing poro rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asirul muslimin muslimat hadirin hadirat ingkang barokah manfaat mulya dunya akhirah. Allahumma sarang-sarang kula derekaken manukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan binsang wonten yaumil qiyamah. Amin. Allahumma alhamdulillah panjenengan dibuka kali Allah wektal-wektal jam semenek kue waktu sing enak banget nggo nyopot kudung klekar nang ngarep TV karo nyetel kipas nggih napa nggih. Tapi kula panjenengan dibuka atine kali Gusti Allah saged nderek-nderek bantu donga kagem gelar kebesaripun Bapak Soekarno Pak Presiden. Mugi dadosa keluarga Mbak Ana Mas Taufik saestu keluarga ingkang sakinah tenang mawaddah cinta krono Allah rahmah bekantu kawelasane Gusti Allah. Mas Taufik Mbak Ana keluarga ingkang barokah barokallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Nyatane masyarakat gandrung manis kulon niku pansen nalare sae-sae sedoyo. Allahumma jeng Nabi dawu Gusti Allah bakal nulungi kelawan menungsa kalawan kalamun menungsa tersebut esih gelem nulungi sepada-pada ning menungsa. Nyatane nalare masyarakat gandrung manis kilen niku sae sedanten pada gelem donga. Donga kagem Mbak Ana Mas Taufik keluargane sing sakinah mawaddah warahmah. Umpamane teng gandrung manis kulon ana prawan sing urung nemu jodone ibune melu-melu ndonga nyuwun karo Gusti Allah muga dadosaken menika prawan ingkang dereng nikah enggal pikantuk jodoh sing sugih, sing alim, sing soleh. Allahumma jenengan nate ndonga kados niku napa dereng? Oh dereng. Karena apa-apa yang kita doakan kepada orang lain, doa itu akan balik kepada awak kulon jenengan. Nggih, sembah nuwun matur nuwun. Kula baleni. Apa yang kita doakan kebaikan kepada orang lain, doa itu akan balik maring awak sing donga. Mulane aja nganti kaboten donga sae maring wong kathah. Aja pada abot ndonga bagus maring tiang sanes. Kenapa? Karena kita sering mendoakan orang lain gampang dijabah. Nggih. Kita kadang kala ndonga nggo dewek abot dijabah. Ndonga nggo awake dewek kangelan dijabah.
Carane men gampang dijabah. Sukalah mendoakan orang lain, karena apa? Doa itu akan balik marang awake kula panjenengan sing padha ndonga. Ibune ndonga maring tanggane muga jenengan gampang rezekine. Otomatis doa itu akan balik marang sing padha ndonga. Termasuk donga elek. Termasuk donga dongak namaring wong liya sing elek-elek, jenengan ya melu keneng rugine. Kenapa? Doa yang kita panjatkan untuk orang lain, doa tersebut balik maring awake sing donga. Siji, nomor dua, kadang kala donga nggo dewek angel ditampak, maka dongane tiyang kadang sing bakal dijabah gampang karo Gusti Allah. Kadang kala kita sing donga, ya Allah, Allahumma ya Allah, Rabbi du Gusti, Rabbana du pangeran kula, kita sedaya donga ABC dengan tekan Z. So kadang kala angel dijabah, bisa jadi olin donga dewe. Kan maka hebatnya Pak Soekarno adalah nopo ingkang putra dipun nikahaken wong tua nindakaken ayyuzawijahu idza adrab, wis nemu jodoh Mbak Dewi Mas Muhammad Taufik Hidayat, keluargane didongaken wau ingkang barokah ingkang duriya soleh soliha ngalim alimah amin Allahumma ya Rabbal. Satu. Nomor dua, barang kulo sawang-sawang ingkang keparong rawuh niki masya Allah kulo mantep, sedaya mesti mlebu swarga. Kari pantes apa ora jeneng? Kari pantes napa mboten? Lah pertanyaane kepengin pantes napa pengin mboten pantes? Kabeh menungsa kepengin pantes. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuh orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al kan. Alhamdulillah, masyarakat gandrung manis kulon kulo mantep kabeh kebangin mlebu swarga, termasuk Mas Kadus, termasuk Mas Kadus, Mas Dwi nggih, Mas Kadus non nembe duwe anak cilik 2 tahun padha bae karo nyong 24 tahun. Lah pramila niki kula mandan ragu-ragu Pak Soekarno. Nyatane acarane pengantenan Mas Taufik Mbak Ana kok kula kon jagung nang kene kon matur kuwi sing diaturaken napa? Nggih, sing diaturaken niku napa kula ngandani Mas Taufik, pengantin kudu kok iki nggih, masalahe jape gampang kae wis tau bojo. Pramila kula mboten ngandani mboten, sama sekali kula ora wani ngandani, mboten nasihati, ning diniati padang golet tolabul ilmi, padang golet ngilmu bareng-bareng Allahumma. Kabeh kepengin mlebu swarga, termasuk kula, Mbah Yai, Mas Kadus, kabeh Pak Soekarno kabeh. Ana wong sing kepengin swarga, tapi ana wong sing luwi mulia ketimbang sing mlebu swarga. Wong sing mlebu swarga wong sing mulia, ya. Tapi ana wong sing luwi mulia ketimbang wong sing mulia. Siapa gue? Orang yang dirindukan oleh swarga. Wong gue berebut kepengin manjing swarga, mlebu swarga, tapi ana patang golongan wong sing dirindukan oleh swarga, wong sing disenengi cara gandrung digandrungi.
Gandrung kuwi artine seneng. Mulane wis gandrung ketambahan manis, wis ora ana obate. Lah iya wis gandrung ketambahan. Lah nggih kula geluan kali Mbah Yai, Mbah Yai niki desane mantep. Pripun Mas Ulin? Lah nggih wis gandrung ketambahan. Mulane wong kene ayu-ayu. Temenan. Ngantik piyai batang bae kecandol mung gandrung maneh sawane. Niki nggih, niki saking ayune jenenge ben mantep gandrung. Gandrung artine seneng. Seneng sengsem gandrung. Togok gandrung, Petruk gandrung, Durno gandrung. Gandrung artine seneng. Cinta nggih, cinta. Nggih, jatuh cinta. Manis nyatane piyayine manis mah, manis kepokus gandrung ketambahan manis kulang kaubate menang. Ana wong sing digandrungi karo swarga patang golongan. Diangen-angen kula jenengan termasuk apa ora orang yang dicintai oleh surga. Sapa bae ya Mas, alon-alon. Al-jannatu mustaqabtun li arba'ati nafarin. Surga gue mau gandrung cinta kangen rindu. Rindu itu berat, biar aku saja kamu gak akan kuat. Dilan, dilanda kehancuran. Ana patang golongan orang yang dirindukan surganya Allah, termasuk diantaranya masyarakat gandrung manis. Allahumma. Golongan sing pertama, al-awwalu hafidhul lisan. Golongan sing pertama, wong sing dirindukan oleh surganya Allah adalah wong sing bisa ngreksa jaga kelawan lesan. Takon lare-lare santri mboten percaya nopo sing jenenge azab kubur kuwe sebabe dua lubang. Satu lubang bawah hidung, nomor loro lubang jero sarung. Temenan. Penyebab siksa kubur ada dua lubang. Yang pertama lubang bawah hidung, niki kulon jenengan, tutup kulon jenengan. Lidah tak bertulang. Pramula tajamnya peso ibu niku teng dapur, tajamnya peso kena tangan ake tambane, ana hinsaplase, ana betadine, tajamnya bedog kenang tangan ake doktere dijahit mari mangsa ora hak. Tajamnya peso kena tangan ake tambane, tapi tajamnya lidah kena ati, kemana obat harus dicari. Leres? Nyatane apa? Wong nyatane ana penyakit gara-gara omong. Ana penyakit gara-gara omong. Nggih. Niki mumpung malamnya malam Senin manis. Nggih napa nggih? Mriki niki lah Ahad Kliwon. Nah, Ahad Kliwon nggih. Niki malamnya malam Senin, Senin kuwe gang 4, manis kuwe gangsal. Pinten? 9. Sanga kuwe angka sing mujarab. Sanga kuwe angka sing mantep. Lho kok bisa ibune teng gendrung manis sangat ping pira ketemune tetep sanga Mbak Kadus, Pak Kadus. Lho kok bisa lho sangat ping pira bae ketemune tetep sanga. Tanglet kali Mas Kadus, sanga ping siji Mas Kadus, sanga. Sanga ping loro Mas Kadus, sanga. Sanga ping telu, sanga. Sanga ping papat, sanga. Berarti matematikane ora lulus berarti ya. Sanga ping siji, sanga. Sanga ping loro, wolulas, siji tambah wolu, sanga. Sanga ping telu, pitu likur, loro karo pitu, sanga. Sanga ping papat, telung bulu enam, telu karo enam, sanga. Sanga ping lima, petang bulu lima, papat karo lima, sanga. Sanga ping enam, seket pak, lima karo papat,
sanga. Sanga ping pitu enam telu, enam karo telu, sanga. Sanga ping bolu pitung bulu ro, pitu karo loro, sanga. Sanga ping sanga bolung bulu ji, bulu karo ji, sanga. Sanga ping sepuluh, sanga bulu, sanga karo nol, sanga. Mumpung malam menopo Senin manis. Ana penyakit sing gara-gara omong lho. Nonton tiang tenggene kula, Mas Ulin, nggih. Kula nyuwun toyane, nyuwun apa banyune. Lha panjenengan ngomong ana banyu. Ya nggih wonten mesti banyu sing didongani. Oh, pripun sih? Kula niki mriyang jan langkah tambane. Lah wis disuntik sampun. Suntik ning dokter ping 70 ora mari-mari. Suntik ora mari-mari, dipijet malah tambah lara awake, ora keton ketemu, ora keton apa penyakite. Kula wong Jawa kagungan petang-petung, cara mbae nek cara metung-metung bocah, arep bojokan anak, siji pesti, loro jodoh, telu padu, papat pegat, lima minggat, enam tentrem, pitu ratu. Bisa. Ana petang-petung Sri Lunggu dunya lara pati saged. Termasuk penyakit, penyakit ya anak hitungane. Nek cara wong Jawa aja ilang jawane ana wono tirto sabdo guno lepas. Iki petungane penyakit. Wono tirto sabdo guno lepas. Wono jenengan ngambah mari tempat sing angker ngendi? Wono. Nomor loro tirto tau ngambah mari laut ngendi? Mari kali ngendi sing angker? Saged. Nomor telu sabdo, sabdo niku nopo, sabdo niku petunge wong mriyang sing ora keton penyakite gara-gara sabdo, gara-gara kuwelek omonge dhewek. Gara-gara kuwelek omonge, apa ana penyakit gara-gara omonge dhewek pirang-pirang, Bu? Siji kula mung matur, Mas, sampean duwe salah apa karo wong liya gara-gara omong? Oh iya. Utawane sampean duwe janji apa karo wong liya sing urung ditunaikan janjine? Oh iya. Utawane sampean duwe janji apa karo pangeran? Janji karo pangeran. Nadar. Nadar. Mulane nadar boleh-boleh saja sing abot sanggane. Mergane besok nang ora-ora masyar ana wong sing godhok tongkrong ngadeg kaboten apa maning dadak melayu. Sapa kowe wonge? Wong sing nang alam dunya dengan nudanya dibakna omong utang omong nadar karo pangeran dheweke sanggup bayar tapi ora dibayar-bayar. Utange sing nang alam dunya, tanggungane urusan nang alam dunya urung rampung. Mulane wong utang kowe gampang nyau resing. Ini termasuk utang omong, paling penak utang omong. Paling penak janji jan, janji penak. Wong anu lidah tak bertulang penak nyos-nyos. Penak limoni tapi abote luar biasa. Wong nyatane ana penyakit gara-gara omonge dhewek. Lah nambah ini, ya nambah ini ya karo omong juga nopo. Jaluk ngapura yang kita salahi, utawa kita bayar apa yang kita utang-utang om, omong. Coba nih, utang beras sore beras, utang tembung, utang omong sahure kasunyatan kenyataan dinya, dinyatakna. Sallu ala Muhammad. Al-awwalu hafidhul lisan. Golongan sing pertama penduduk yang dicintai surganya Allah. Yang pertama wong sing bisa ngreksa jaga kelawan lesan. Nomor dua wathani qari'ul Qur'an. Golongan nomor loro wong sing dadi penduduk disenengi nang surganya Allah. Nomor loro adalah apa pak? Wong sing manggon nang kesatrian Madukara. Mad kue dawa. Tanglet kali mas-mas santri. Mad kue artine dawa. Mad tobi'i. Mad wajib mut tasil. Mad jaiz mun fasil. Mad kue artine dawa. Madu manis rasane. Koro koro Al-Quran. Wong sing seneng langgengaken maca Quran, maca ayat-ayate Gusti Allah. Zaman urung ana HP, urung ana TV, desane anget. Mulane ibu bar maghrib dibiasakna TV ne pidhek. TV ne
pidet. Arep nonton TV engko ngarepi subuh nonton aksi, nonton Ulin. Nggih, nonton Indo siar. Wes pokoke bar maghrib TV-ne pidet. TV-ne pidet. Aja nganti ke gelarung-gelarung nonton Ikatan Cinta. Nonton Ikatan Cinta. Ngapunten bar maghrib TV-ne pidet. Lho kok bisa bar maghrib malaikat sing gawa rahmat kelawan rezeki pada mudun. Mulane ibune TV-ne kon dipidet, kegiatan dunya mengko maning. Sing penting siki pada mabak rahmate rezekine Gusti Allah. Mulane jaman gemen sedurunge ana TV, desane anget. Sebelah kanan bar maghrib pada nyakel Quran, pada tadarus darusan, pada tadarus Quran. Sebelah kanan wong urung ana TV, desane anget. Lare-lare santri pada ngapalaken Alfiyah, kepenak dirungokna. Sebelah kanan bocah-bocah cilik pada dolanan terbang, dolanan kaiter terbang genjring. Niki dolanan terbang pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Lah niki sing cilik mrene ning poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing. Petak-petak ding, gring, petak ding, gring, pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Nggih, penak dirungokna sebelah kanan pada selawatan sing dudu roran. Nggih, penak dirungokna. Mulane bakto maghrib ayo TV-ne pidet, HP-ne silent, gledakna TV-ne, HP-ne gledakna kabeh. Bakto maghrib pada nyambut malaikate Gusti Allah sing gawa rezeki karo gawa rahmate Gusti Allah. Kepenak. Sebelah kanan bocah pada semaan Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa dzikran liman yakhsha. Tanzilan mimman khalaqal ardha was-samawaatil 'ula ar-rahman ar-rahman 'alal 'arsy istawa. Allahumma. Lah sing ibu-ibu muda kadang gendong bayi, bayi ini disangga karo ngadep ngulon, ngadep kiblat, ibu ini karo maca ya Yasin utawa maca Quran sanesipun. Nggih. Wa man yanaudul ladzi fadarani wa ilaihi dur. A'adzahidu min dunihi alihatan ayyuridhi rahman bidhurin ladhuri anni shafa'aduhum si'an walayum inni idala fi dalalim inni amandu bi rabbikum fas. Bapaknya semaur. Salamun qawlam min rabbir rahim wamdazul yawma ayyuhal muj. Allahumma. Nomor loro, orang yang dirindukan surganya Allah, wong sing padang langgengaken ayate Gusti Allah. Salatullahi wasallam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wasallam ala man uhiyal Qur'an wa ali
Muhammad. Ya Rabbi sholli ani. Dadi penganten seneng. Tapi aja seneng dadi penganten. Dadi penganten kue seneng, tapi aja seneng dadi penganten. Biasane nek kesenengan gelem tambah. Mulane dadi penganten kue seneng, tapi aja kesenengan dadi penganten. Mulane tadi kita wisiadah doa melu mendoakan Mas Taufik Mbak Anak. Nomor dua kita kon pada nyekseni. Nyekseni apa? Nyekseni doping pengantin sirat mojo kekali anggenipun polokromo Mas Taufik Mbak Anak hari ini melaksanakan ibadah tertua. Awalul ibadah nikah. Nomor dua nikah adalah ibadah terpanjang. Dari kapan? Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur halan. Sampai itu di situ sampai kapan? Sampai kapanpun asal titelnya suami istri oleh Allah ditulis. Ngapapun dilakukan suami istri dadi lantaran ganjaran. Nomor telu nikah adalah ibadah ternikmat. Fikul liladatin wa syahwatin hasanah fin nikah. Saben perkara barang sing nikmat, lezat, lezat artinya nikmat, lezat nek cara mangkok, lezat. Fikul liladatin saben perkara barang sing nikmat, bahkan nuruti syahwat dadi barang hasanah kebaikan hanya ada di dalam pernikahan. Luar biasa. Nomor loro tadi orang yang dirindukan surganya Allah wong sing kebriwe, wong sing pada seneng maca Quran. Nomor telu wasalis mut'imul ji'an. Golongan nomor telu wong sing dirindukan oleh surganya Allah mut'im, wong sing seneng aweh. Orang yang suka memberi maring sapa jian jamake jaiun, wong sing pada kencoten, wong sing pada kencoten, wong sing pada kelaparan. Ana wong sugi tapi medit, tapi pelit, tapi bakhil, tapi betitil. Kayu pil kudanil. Wong sing kaya kaimu dela-dela mangkat umroh, dela-dela pada mangkat haji, tapi ngerti tanggane kencoten, pura-pura mripate ora weruh, kupinge pura-pura ora krungu. Wong sing kaya kowe besok jedol kang kuburan teng ora-ora masyar, gambarane ora petha manungsa. Lah gambarane kaya ngapa wong sing medhit bakil bedhedel besok jedul kang kuburan teng ora-ora masyar, gambarane Pak Bu sirae sajambe garing mripate saterbang miring saterbang miring wetenge sa gunung sombing sikile sa damen garing wetenge sa gunung sombing sikile sa damen. Ayo napa wae Bu bareng-bareng sirae sa jambe mripate saterbang saterbang miring wetenge sa gunung sombing sikile sa damen garing wetenge sa gunung sombing sikile sa damen garing. Allahumma katra kitri suki sapi
suki pare Allahumma katra kitri suki bebek suki Allahumma katra kitri suki bebek niki ijazah saking Badalhar lho dicontoh karo ibu-ibu bar subuh pada tiktok nang dapur babaken nggih bar subuhan lenggah teng nopo sofa lenggah teng ajeng niku terasan karo si Iran kaya wingi jere untuk selawatan kaya wingi gak kiulin Allahumma babake Allahumma katra fitri ora nana udut ora nana kopi ora nana kopi ibune dilelak krungu melu semaur ibune teng wingking dapur karo mandan seru Allahumma katra fitri wong duit belanja urung te Allahumma katra fitri wong duit belanja urung te dilalang akwatone metu kang kamar Allahumma ubatu bet bisa nyandang bisa mliwet bisa mliwet Allahumma ubatobat gandrung manis tansah binaringan selamat Allahumma ubatobat muga-muga selalu selamat tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kanggo masa depan kanggo masa Lombok rawit 5000 nang golek duit kanggo lamaran Lombok rawit pedes temenan golek duit kanggo nikahan Salat Allah, salam Allah, ala Allah cecel pinggir gandrung manis perkara cekine kayu Wisnu kayune munggur gandrung mangu mesti tambah makmur kayu Wisnu kayune munggur gandrung mangu mesti tambah makmur jangan terong ake lupute timbang nyolong sukan jaduke jangan tumplek karo segane sempulek jebul ayu ninine jangan tumplek karo segane jempulek ayu ninine Allahumma Masya Allah nomor telu wong sing dirindukan surganya Allah mut'imul ji'an mut'im orang yang seneng aweh wong sing seneng memberi maring wong sing ji'an ja'iun wong sing pada kencoten termasuk di dalamnya kulon jenengan pada rebutan aweh panganan kanggo wong kang pada puasa wayahe buka urungan panganan pada kroyokan memberi makanan untuk buka puasa Allahumma sing nomor papate orang yang dirindukan surganya Allah nomor empat bapak ibu kaya masyarakat gandrung manis nopo niku shaimur Ramadan wong sing pada bahagia anane wulan Ramadan pada seneng ngibadah nang Ramadan dengan cara puasa ing wulan Ramadan umpamane ana bolong-bolonge puasa utang puasa ayo pada di sahur tiba bayar mulane
Patang perkara menika. Siji, orang yang digandrungi surganya Allah. Bapak Ibu, yang pertama adalah nopo? Hafidul lisan, sing bisa jaga kelawan lisan. Nomor dua, qariul Quran, wong sing seneng pada maca Quran. Sing nomor telu nopo Bapak Ibu? Nomor tiga, mut'imul ji'an, wong sing seneng aweh panganan maring wong kang kencoten, aweh memberikan apa yang dibutuhkan pada orang-orang yang benar-benar membutuhkan. Wong kencoten ora butuh pangkat, wong kencoten ora butuh derajat, wong kencoten ora butuh pangkat derajat ora. Wong kencoten apa yang dibutuhkan? Makanan untuk ganjal wetenge. Nomor papate, wong sing dirindukan surganya Allah, wong sing pada shaimur Ramadan, wong sing pada puasa nang bulan Ramadan, umpamane anak bolong-bolongnya puasa, anak utang-utangnya puasa, ayu pada dibayar. Bata-bata kelambine anyar. Apa mesti anyar ya Bu? Bata-bata kelambine anyar, tukunang sopi, tukunang pasar, tukunang pasar bubar puasa, ayo pada sadar utang puasa, ayo dibayar. Bubar puasa, ayo pada sadar utang puasa, ayo dibayar. Allahumma niki dari empat menika. Umpamane ora papate tapi masyarakat gandrung manis, minimal satu di antaranya empat tersebut kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang banget ing mulia ngantik surga kepengin dileboni oleh kula panjenengan sami. Amin Allahumma. Lah niki Mas Taufik Mbak Ana nikah. Bapak Ibu nang gandrung manis nek ana wong ijab kabul jenengan melu jabotan, melu tabarruk karo penganten. Ketika penganten lanang mengucapkan qabil tu, saya terima nikahnya A binti B, kue langit yang meledak. Kenapa langit yang meledak? Langit yang meledak, bumi nehorek arase goncang. Kenapa? Ketika pengantin lanang mengucapkan saya terima nikahnya Dewi Listiana binti Bapak Soekarno dengan mas kawin tersebut dibayar tunai sah. Seksi loro sing ngadil mengatakan sah, kanca patri mengatakan sah, KPKP mengatakan sah, sah nikahe. Semenjak itu arase goncang, langite meledak, bumine horeg. Kenapa? Peristiwa yang sakral, peristiwa yang agung, di mana waktu itu telah prosesi menghalalkan barang haram. Sing mau nembak Dewi haram disentuh Mas Taufik, wong urung dibojo. Sikim barang anak kalimat saya terima nikahnya qabil tu yang diucapkan oleh Mas Muhammad Taufik Hidayat, Mbak Listiana orang mung halal tok, tapi barang disentuh dadi sebab-sebab anane tekane mudune ganjaran. Mulane ketika pengantin kakek mengucapkan saya terima nikahnya Masya Allah, ini acara yang luar biasa, Mas Taufik telah menghalalkan barang haram. Sing haram disentuh orang menghalal tok, tapi orang menghalal tapi jadi sebab tumurune ganjaran. Nadane Bayati Mas, Nadane Bayati go. Mas Taufik kepada Mbak Dewi, wong wadon kue gampang suargane. Teng kitab ngoku dolijen diterangaken wong sing gampang suargane asline ake-ake adalah dipegang kuncine oleh wong wadon. Ada tiga perkara Mbak Dewi, jenengan mesti mlebu swarga asalkan gondelan kelawan telu niki. Tiga pertama,
Yang pertama adalah sholat fardu. Sholat fardune mantep. Nomor dua adalah wasomat syahroha, puasa Ramadane mantep. Nomor telu adalah wa ato adzaujaha, taat kepada wong lanang. Kudu taat dalam tanda kurung hal-hal yang baik, tidak melanggar aturane Allah, aturane Kanjeng Nabi. Asalkan tidak melanggar aturan Allah dan Rasulullah, maka wong wadon wajib taat kepada suami. Ana wong wadon salate apik, puasa Ramadane mempeng, karo suami sing padha taat, wong wadon gayake mati suwaya-waya masuk surga lewat pintu mana saja. Allahumma wis ngerti wong wadon ahli swarga sing telung perkarane, tapi nyatane penduduk neraka rata-rata ya kang wong wadon. Gara-gara apa? Niki, lubang bawah hidung. Lubang bawah hidung. Dosa terbesar seorang istri adalah ketika wong wadon wani goblok-goblok nasi lanang. Lha apa ana wong wadon goblok ngono nasi lanang, Mas? Ya mbo. Wonten. Napa wonten? Oh, jelas wonten. Wong nyatane diperingatkan oleh Kanjeng Nabi, wong wadon ahli swarga taat karo suami, taat karo wong lanang, bekti karo wong lanang. Amin. Allahumma Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mastafik dungu bersolat deh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Mbak Dewi melundungnya, Rabbi habli minau salihin, Rabbi habli minau salihin, Rabbi habli minau salihin, walhamdulillahi rabbil. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Ini Mas Muhammad Taufik menemukan Mbak Dewi Nopo. Di dalam doa Mas Taufik selalu memohon, semoga nanti jodohnya dia yang sayang padanya. Soal miskin atau kaya, bagiku tiada problema, yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Kini Mas Taufik dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi, perawan gandrung manis. Allahumma tembangannya Mas Taufik yang kerja kula kali kangkang santri beda maning lagune.
sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah dari mencetak keturunan. Jeng Nabi dawuh cara membuat anak kaya teyeng. Niki carane teng kitab. Nyong lakoni ya urung paham. Urung ngerti. Dalam nikah, tenang saja, engkau bar maghrib. Wong bojo kan syaratnya mung kali, gini Mas Kadus, kali sinten. Syaratnya kali, kali sinten. Niki teng kitab diterangaken ngendikane Kanjeng Rasul. Wong tekan gawe keturunan ya kudu nganggo tata cara, ora janji gabruk. Ora janji gabruk. Ana petang petunge ana tata carane. Yang pertama, mencetak keturunan, membuat keturunan kuwi cekang gawene wis ana aturane. Lima perkara. Yang pertama adalah kon pada wudu, bersihkan jasmani dengan air wudu.
Nomor dua, bersihkan rohani dengan wacanan Quran. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sedurung bakal nggarap proyek kon pada maca Quran. Mas Taufik, lah ya kesuwe Mas. Mulane Kanjeng Nabi dawuh walau bi ayatin ora ketang seayat. Mas Taufik, bismillahirrahmanirrahim. Baha rampung. Masing wadon Yasin rampung. Sayat bae sayat. Sing penting ana ayat-ayat te Gusti Allah. Nggih. Ningge. Nomor telu, idda bidu'a indaz zawaj. Ketika akan menggauli istri kon badan donga. Dongane apal Mas Taufik? Lho ya apal Mas Rinyung kon ora apal. Napa Mas Taufik? Allahumma barik lana fima. Donga madang. Sing penting badan donga nyuwun karo Gusti Allah. Nggih. Nomor papate, kon pada ngapa? Kon pada ada ussalah. Kon pada ndonga di dalam salat. Salat di sini Mas Taufik adalah salat hajat. Minta temenanan sungguh-sungguh karo Gusti Allah di dalam salat kita, salat hajat. Salat hajat, hajat kita apa? Sunah tentang salat hajat. Ya Allah, nyuwun anak sing soleh, anak sing pinter, anak sing ahli zakat, aja mung sugih tok. Jaluk anak aja mung sugih tok. Kenapa? Anak sugih urung tentu ahli zakat, tapi nek bocah ahli zakat ahli sedekah wis mesti bocah sugih rezekine barokah. Allahumma. Nomor lima Mas Taufik, datangi istri panjenengan dengan penuh kasih sayang. Teka maring bojo ya kudu gembira. Nekani bojo dengan penuh kasih sayang. Lah ya ngono, teka nekani bojo karo ngambek, karo merengut, karo besengut ku anake budak. Maka cara nomor lima, cara Kanjeng Rasul, datangi istri panjenengan Mbak Ana dengan penuh kasih sayang, dengan penuh kelembutan, dengan penuh senyuman. Nek perlu lan kutu dirayu, dede apa masalah? Karo ditembangi setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri salehah perhiasan terindah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Dari menika mugi-mugi saestu kula Mas Taufik Mbak Dewi Listiana mung sagete ndonga. Kali kula nyuwun pendongane mergane dongane pengantin ki mandi. Dongane pengantin gue ampuh mustajab, gampang dijabah karo Gusti Allah. Mulane mungkin kula nyuwun didongani kali Mas Taufik kali Mbak Ana men enggal-enggal sekolah rampung. Bar sekolah rampung gari kerja. Kerja deset, bar kerja gari nembe. Iya gajian ngene ya. Nggih, mugi-mugi Mas Muhammad Taufik Hidayat Mbak Dewi Listiana, keluarganipun Bapak Soekarno Ibu Carsinem, keluarganipun Bapak Wiryo Soekarto Ibu Kas Kusmiatun Bantarsari, mugi dadosaken sedaya keluarga wonten gandrung manis sedayanipun kepareng hadir ingkang sakinah mawaddah rahmah barokah duri ingkang saleh salihah rezeki kathah lancar barokah saged sowan wonten Mekah Madinah amin Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tunggu sarang-sarang Mas pengantin ngamini, Mbak pengantin ngamini, langsung doi keparang ngamini. Kulo dere-dere ziyadah dan nambai tunggu. Muka-muka tunggu kelunjur dengan gampang dijabah karo Allah. Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min salihin. Rabbana hab lana min salihin. Rabbi hab lana min salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa 'afiyatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al mautina wa rahmatan 'inda al mautina wa maghfiratan ba'da al mautina. Allahumma hawin 'alina fi sakaratil mautina najatan minan nar wa 'afina 'indal hisab. At-tahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu lillah. Assalamu 'alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami. Allahumma gadra kidri suki sapi suki bari. Allahumma gadra kidri suki bebek suki meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandah bisa ngliwet. Allahumma ubat ubat munggo-munggo pinaringan selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bibarakatil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alim anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Walhamdulillahi rabbil. Matur nuwun katuran operator sound system. Terima kasih. Ugi konco-konco hadra, konco kula saking pondok pesantren Miftahul Ulum Masjid Baitul Mukminin. Mbah Yai ingkang tansah kula taati kula hormati Romo Kiai Sofyan lan sedaya para kiai Mas Kadus, terima kasih. Muga-muga sukses selalu anak-anak ingkang soleh-soleh kula didongaaken. Muga-muga pinaring ono sehat sedaya hajat dipun kambil kali Allah. Allahumma dernuwun para rawuh Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati Mas Pangantin Bapak Pangantin Mas Taufik Mbak Ana, selamat berbahagia dunia akhirat. Allahumma terima kasih. Lepat lepang ngapunten Pak Soekarno. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken saking kanca-kanca hadra sumangga katur matur nuwun.